Ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh sugeng amirsani pagelaran seni budaya tayub Jawa Timur ala Tengger. Katunjang meriah AS Media saking Kandang Tepus ingkang dipun pandegani Mas Yandi Lalang Group. Ugi ingkang dipun sengkuyung Rolista Audio Sound System saking Wonokerso ingkang dipun pandegani Cak Listono. Ugi dipun iringi karawitan Wahyu Widyolaras saking Kota Batu Malang Jawa Timur ingkang dipun pandegani Mas Kamto Group. Dumateng Bapak Ibu undangan sekalian ingkang kula hormati, ing dalu menika hajatipun Bapak Yusdi Harsono dipun tutup kalian tarirama penghormatan utawi tarirama tembel. Tarirama gangsal kasembaran kasebat tarirama gaya pria sugeng dalu sugeng amirsani. Nuwun.
cek. Sugeng pambagya dumateng para rawuh sadaya. Kesenian kita hing dalu hama sampun dados totolan cara menawi lepas nyuwun asih agunging
Inggih, tepuk tangan dulu untuk Mas Kanto. Kleru. Ya saderengipun nuwun sewu dumateng Bapak Ibu sedaya pangmartayub ingkang kula hormati. Ing mriki saderengipun kita atas nami pramugari Cak DR saking Ledo Ombo ugi Cak Muhammad saking Argosari kabiyantu dening Bapak Mita saking Sumeranom. Ananging kita pramugari ing dalem nika kepengin derek-derek maharja memerahkan hajatipun Bapak Yusdi Harsono. Pramila ing dalem nika dipun tutup kalian tari remo penghormatan ugi tari remo penampilan ugi tari remo sumping-sumpingan. Pramila saderengipun sedaya keluarga besar ingkang dugi tebih utawi dugi celak mengke kula panggil langkung rumiyin dumateng Bapak Sabil Hajat, Bapak Yusdi Harsono saha Ibu ugi kalian adik Yusdi Harsono ugi Mbak Ita. Monggo dumateng Sabil Hajat kula suwun minggah datang sasana panggung pagelaran ngitung dulu dilanjut alon-alon ae. Ndak usah kendang carane. Monggo ngitung dulu dilanjut. Surabaya saiki ngetol ora to kampung Monggo Bapak Yusdi saha Ibu Yusdi Harsono ugi adik Yusdi saha Mbak Ita niki foto bersama kalian ibu-ibu Waranggono. Monggo dumateng Bapak Yusdi dipun aturi wonten tengah. Pak Yus foto bersama sarungnya dicopot. Monggo sepindah malih dumateng Ibu Yusdi ugi adik Yusdi Harsono Mbak Ita merupakan foto kenang-kenangan
Monggo sepindah malih dumateng Ibu Yusdi saha adik Yusdi ugi Mbak Ita. Niki foto kalian ibu-ibu warang kono. Dipun rantos, monggo. Sampun matur semenuwun Bapak Yusdi. Saderengipun menika kula panggil keluarga besar ongkos tunggal Ibu Dewita, Bapak Edi Sucianto saha Ibu. Ugi sekalian bergabung Bapak Kartuna saha Ibu. Monggo menika Bapak Windayu kantun Ibu Windayu. Ugi mboten kusupen dumateng Bapak mantan kepala desa Bapak Nevi, merupakan keluarga besar saha Ibu. Kula minggah datang sasana panggung pagelaran. Ugi Bapak Cici Guti dipunjaring malih Bapak Nurfika saha Ibu. Monggo. Monggo dumateng sedaya keluarga besar engkang dugi tebih utawi dugi celak kula suwun minggah datang sasana panggung pagelaran. Monggo ngitung dulu dilanjut Mbak Hermin. Nggih, ngitung maneh. Monggo. Elek to. Sandang pangan tak goleki mendino. Siwon Pak. Wong mulane mangane aja dikendangi sik ben gak klelegen permen. Balik neh. Kuamto sentimen takon balik kowe ngono. Wong mulane aja hiburan
kita seni paguyuban seni tayub ugelan tarik rema supaya tansah bisa ngrembaka asam cempeluk sambal kemangi ngedeliwat dipangan sore mula sing tak jaluk dulur rina lan wengi mugi selamat bapak Gusti Ibu sing duwe gawe goyang ditiung goyang kanan goyang kiri goyang maneh kata terus bos bos Wahyu budaya bener ah Lah niku wau wakilipun kleru. Ibu Suendri ya Mat ya. Ya terima kasih. Monggo langsung dilanjut dulu. WWL budaya kleru Wahyu budaya Lah niki wakilipun Pak Sasmito minta lagu Ora Muno Ora Trisno. Ora Muno keduane Ora Trisno. Dua lagu. Ya, terima kasih tahu-tahu dulu untuk Pak Nur. sampun Pak Mita Ya langsung dilanjut tes. oh Ya dilanjut. hilang wis masih bersama Nyu sahne kancane ajane ngono ae lho lagumu iki anu lah iya mereke Nyu sahne kancane ngono ya mosok Nyu WWL budaya kaya kedawan ayo Mbak Hermin kita sambung menyambung menjadi satu salah ra tau ngejak dhewe ya kleru ya bah ben penting ora nyusani tanggane oh loro atine kon karaokean wegah nabuh wis kon balik kamelonmu ayo Mbak Hermin meduranan titik wae aku kena lampu kaya blolokan iki Madura Kalipare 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 kabeh iko lho sing iko Selorjo Selorjo ayo siap siap entar gunung ngaraknya rawan sing lajengan jangan angka pikir bingung tak karuan pikir bingung tak karuan jeng pejengan sanggu inti kae seneni sing duwe aman kok. Tukang nyoting ngembrukne sembarang-barang. Ditekne. Potong.
Kok iso nggawa konokan bareng lho. Iki arek cilik aja diblek-blekne lek gawe angel kuwi. Gampang. Jare Mbak Erni angel. Gampang lho. Lek gawe Gampang. mosok Ya njajal. teko lemah diulek-ulek ngene nek dadi suwe-suwe. Iya. Iya. Gawe apa piye? Hop hop hop. Ayo dilanjut Mbak Pisa. Iya. Antara gunung ngelak nyaruman jeng-jengan daunan sayang pikir bingung retak jaruan jeng-jengan sang kuwi yo siap ya jos terima kasih nyuwun lagu Pak ora Wakile Bapak Sri Bapak Wiji Sri Tomo matur sembah nuwun Pak. iki wakile sinten Wakile jenengan. jenenge sapa Pak wakile Bapak Hengki 100.000 terima kasih nggih Pak Nuleh ndung situk. sing 90 somben ayo terus dilanjut ki bergilir apa enggak iki anak-anak Absen Oh, ya. Oh Mbak Nita ya Mbak Nita. Selak pindah nyanyi dikek. pindah nyandi maksudnya pindah nyandi Pindah turu. ayo Mbak Hermin sabar lotong 10.000 panjake ora usah diwehi Wakile Bapak Sujarwo matur sembah nuwun Pak. Oh njaluk imbalan sido asih. Oh nggih. alhamdulillah rada Alhamdulillah. lumayan Njaluk apa ora? Oh mau ya wis panjak kendangnya ditari nggak arep ya wis. monggo Bu nah tinteni Mbak Hermin Ah nggih matur suwun nggih. Napa? Oh, Klambi klambi wungu. wungu. Sido asih. situasi Apa mau? Ora muno. ora tresno Pamitan. Urung. ayo Mbak Hermin Loh. Oh, Pak De, rusuka barang. ojo Pak De suka wis wong wis padha kadaluwarsa aku samar samar kowe ngombe susu padha mabuk kabeh ayo Mbak Hermin Wahyu WWL budaya sampean men kaya wis tak omongi to piye nyusahne kancane wah akeh gah ujuk wahyu budaya piye nyusahne kancane nyusahne kancane heeh yo Kok kato kok WWL budaya kok wahyu budaya apa iki jawabanku apa sembarang campur sari mari tak dikongkon balik adewe semangat ya ajane lampu ki ditutupi sarung ngono ngene Pak nyilih sarunge Pak niki lho Pak
sapa kuwi, Mang? Bapak Yusdi. Ya ora patek konsen lho, Mbak arepe pindah koyo. Iku sing duwe gawe. Ini Dek iki wis, Dek ini Mbak Hermin ora enek. aku ndek iki ra enek, aku ya ora ro. Tak balenine ora apa-apa, ya aku ya. Iya. Geser Mbak Ani. Geser. Bapak Kamto. Kok timbang nesu lho Nis, gak Iya. dilesoni Nis. Iya ya. Ke aku lek wis diawas-awas ning ngene aku wong meneng. Atene mengo ki lho. Iku pangan dangi. Kudu tak salah demik ket aku lek ngendangi kaya di Langsung jongrokno. tepuk tangan. Oh, negara ora ada hukum. Iki nusulne iki mbuh Mbak tak kapakne. Pista. Bapak Riki Kelingan. Loh, Kelingan sapa, Pak? Ibu Beniken. Gak boleh tukaran lo ya. Wis ya plandangnya nggak usah ya wis kenal ya. Ayo bareng-bareng madep mantep kabudayane. Ayo ayo kanca joget rame-rame tari remo iku hiburane. Bapak Yusdi iku sing duwe gawe 5 bersaudara dulur ikut tari remonge. Campur sarine Bapak Kamto laiku pimpinane Bapak Yus sing duwe gawe mula dulur aja nganti lali. Iki gandeng, gandeng ajul-ajuli. Pale penang, ayo iki dungi. Kanggo likatno untuk budaya seni. Panut bereturan,
Rondo Banyuwangi permintaannya Cak Suwaji. Perawan Ya. Banyuwangi. Ya Cak Suwaji dipun aturaken. Ayu manis merati yen sinewan pindho mitodari andeng-andeng ana gulu kowe cahayu sapa to jenengmu Gak usah takut jenengku aku njaluk nomere hatimu aku Rondo Banyuwangi telung dina rabi ora dadi Rondo seksi Banyuwangi pokok gedi soyong gugati Nadyan Rondo isih penak merga aku durung pernah dibuka Perawan Rondo kabeh tuli aku tresno Rondo Banyuwangi Nadyan Rondo aku suci merga aku durung pernah dikramati kelajangaken ora tresno panjenengan Bapak Sasmito dipun monggo dipun ayahi ya 3 lagu berturut-turut iku mau ana sing njaluk apa sih berhenti aturi Pak Riki. oh kelambi Nyuwun wungu kelingan Pak Riki. kelingan Mbak Riki yo kari Yeah. telu iki si ono anu 40.000 Mbak Rimin 40.000 niki permintaan saking Mas Nur Tahu ngesakno tak dilayani iki niki wonten surate nuwun sewu permisi nuwun maaf mohon maaf Cak Nur Tahu Ndok Boyo kula nyuwun lagu duet kalian Mbak Ermin Dawai Asmara nah nyuwun duet kalian Mbak Ermin
Semoga kru Peranggono dan artis New Wahyu Laras Budoyo Cakamto sing Malang beserta keluarga Bapak Besar Yusdi Harsono sukses selalu, banyak rezeki dan selamat tahun baru. Ya, terima kasih Mansur nggih. Niki surati sing Mas Nur, monggo dumateng Mas Nur kula aturi minggah duet kalian Mbak Ermin. Aku wakil. Wakil siapa? Wakil Mbak Anis. Tak golekne sing wayu Pak. Mbak Ermin wakil Mbak Anis. Wakil ta. Mbak Anis jarene. Aku aja dawe asmara, aku asmara tenan piye terus? Kalian jenengan Mbak Ermin nggih. Aja sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Anis. Mudah-mudahan Pak Yus sekeluarga nggih banyak rezekinya. Amin. Di tahun baru 2020. Nggih. Sukses berjaya selalu. Amin. Dan Mas Kamto nggih. Mas Kamto Saking. nopo? Mas Kamto nopo? Awet muda, mantap nggih. Panjang umur. Iki pancen awet Kali Mas muda. Agus nggih, napa? Pancen awet muda mergane tas di formalin. Nggih. Nggih, awet dadine awet muda. Ya spesial buat masyarakat Sumberonom dan sekitarnya nggih. Bersama artisnya Indonesia Neng Anis ya. Neng J, jangan kaya MC. Selamat malam bro, terima kasih. Semuanya mohon maaf yang besarnya. Mengalungkan senandung rindu Pelayan mesra membuai jiwa tak terlukiskan bahagia hidup dalam era cinta hanyut di dalam sukacita pikiran dalam madu cinta tenggelam di dalam bahagia Gawai asmara bergetar syahdu mengalunkan senandung rindu pelayan mesra membuai jiwa tak terlukiskan bahagia Mas Kamto, Mas Agus, grup, terima kasih. Goyangnya Neng Ani. Sair para bujangga
tersentuh cinta. Menjanjikan sejuta indah, terbit selera tergugah jiwa, untuk menyamaikan benih cinta. Semoga putihkan berbunga, semoga panggilkan bernyawa. ingin hidup dengan cinta, Ku ingin selalu bersamanya. Pesona cinta menggapai sukma, menjanjikan sejuta cinta, terbit selera tergugah jiwa, untuk menyamaikan benih cinta. Gawai asmara sudah. matur sembah nuwun. Sami-sami Pak Nur tahu nggih. Mantar simpeten Cak Mat tahunnya. Ya, terima kasih untuk Mas Nur ya yang sudah duet. Bawan, iki si ono lagu jari. Itu lanjut ya. Iki Pak Riki, permintaan dari Pak Riki kelingan, monggo dipenaturakan. Kelingan ambil apa kelambi ungu? Ya, kelingan dan kelambi ungu, monggo untuk ibu-ibu Waranggono dipun aturaken. Lah. Panyuwunane Pak Riki lho. 200.000 lho. Hati-hati lho. Ayo, ayo sob. Teko kene teko kono. Pak Riki pripun iki? Yusufe urung iso tibakno. Buka celok ya. Langsung dindangdutnya ya. Jono to Her dijak ra gelem. Kelingan marang sliramu kaya remomes rasane atiku yen awan apa maneh bengi saya suwe saya goda apa
Wis Pak. Lho mari ya. Sampun nggih. Sampun nggih, Pak. Nggih, matur sumanipun. Sugeng dalu, sugeng rawuh. Kula aturaken dumateng Bapak Ibu hadirin martayub ingkang sami kita hormati. Ing mriki kita pramugari ing dalem menika nderek-nderek mangayu pagiya hajatipun Bapak Yusdi Harsono sekeluarga. Saderengipun kita atas nami Pranata adicara nyuwun pamunten dumateng hadirin kang sami rawuh. Mbok bilih angnipun kita pramugari kanca-kanca wiyaga ibu-ibu warang kono maringi pasugatan utawi gending-gending ingkang sampun dipun layani utawi mboten. Awit ing mriki wetalipun sampun dalu. Tarirema penghormatan ugi tarirema penampilan ing wekdal menika kalajengaken. Saderengipun sedaya pangmertayub kula suwun minggah dhateng sasana panggung pagelaran. Langkung rumiyin dumateng Bapak Saiful Hajat, Bapak Yusdi Harsono saha Ibu, kula suwun minggah dhateng sasana panggung pagelaran. Ugi kadharaken kalian Mas Yusdi Harsono ugi Mbak Ita. Ugi dipun jaring malih kalian keluarga besaripun saking Bapak Yusdi Harsono, terutama sesepuh dusun Romo Dukun Pendeta, ugi Romo Legen, ugi dipun ndherekaken kalian keluarga besaripun monggo setunggal Bapak Ani saha Bapak Edi Sujanto, Bapak Niki Marjoko, Bapak Cici Guti, ugi Bapak Kartunah. Kula suwun minggah dhateng sasana panggung pagelaran. Monggo sepindah malih dumateng Bapak Saiful Hajat, kula suwun kanthi sanget Bapak Yusdi Harsono, kula suwun minggah dhateng sasana panggung pagelaran langkung rumiyin. Sing sayuk sing rukun. Monggo Bapak Yusdi saha Mas Yusdi Harsono, ugi Ibu Yusdi Harsono, monggo dumateng keluarga besar ingkang sampun terpanggil Bapak Suhendri, monggo dipun suwun. Bapak Nesia, monggo dipun suwun minggah dhateng sasana panggung. Ugi Romo Dukun Pendeta, Bapak Nevi mantan Kades Sumberenom, dipun suwun minggah dhateng sasana panggung. Monggo Bapak Ani, Bapak Suhendri, Bapak Kartunah, Bapak Widayu, Bapak Niki Marjoko, saha Bapak Ani, monggo.
Monggo keluarga besar ingkang sampun terpanggil. Ugi dipun gandeng Cak Swaji, Bapak Wiji Sri Tomo, Bapak Sasmito, Bapak Engki. Bapak Pungki, Bapak Wiko, monggo. Ugi Bapak Ermin. Ugi Bapak Roy, monggo. Bapak Aldi. Ugi Bapak Salva sang bonjol, monggo dipun. Bapak Tegar, monggo. Pak Aldi, Cak Engki, Bapak Roy, Bapak Ermin, Bapak Wiko, Cak Suaji, monggo dipun suwun. Pak Didin, ugi Bapak Ananda. Ugi Bapak Romi, monggo. Bapak Windayu. Sekalian Pak Seto. Lah niki wakile Pak Legen. Monggo Bapak Nesia dipun suwun. Bapak Kartuna, monggo. Kodek. Ugi Bapak Dipan, monggo Cak Didik, Cak Engki. Ugi sekalian Pak Sujarwo dipun suwun Bapak Yusdi. Pak ya, sebuah panggilan untuk Pak Sendri rokoknya supaya didekek. Oke Bapak Riki, monggo dipun suwun. Monggo Bapak Riki. Oke Pak Juminten, monggo. Monggo Bapak Riki dipun rantos. Waranggono nampingi Bapak Sabil Ajat. Prataruna pangke ya lepo negara riris arata. Oke sekalian Bapak Widya dipun suwun Bapak Yusdi, monggo. Nenes sinden senda ning pratangga senor gunung. Ganesya nenes narera mantulos
kenes yo nenes ujung jari balem randa ning kelapa pancen nyata bumi kita ing sanuswantara kemaripa laji nawe kertara raga dukul kanthi nandur beri jagung lombok terang kacang jale pohon rembuyung kentang kupis lembayung katon ijo royo-royo dasar banyune tansah ajeg lumintu iline ketika rendeng banyune cukup ngelapi sama janji sregep tanda gawe anggarap sawahe bakal ngunduh asile bumi nyata murah api iso awane ngomah wis ora kresek kaluyuran anggoleki sing tak sayang ngobeng-ngobeng mitir anggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman-eman yen nganti liya nyayang leyang-leyang tak sawang mencok ning abang kekencangan tak rindik saka katumen sarwi ngoceh dheweke ngalih becok tak suwun kok aja ngiji kundang kuning anggawe pikirku komeng bareng tak sawang tambah manisik ibu bunga yen kelakon nyandeng lirane ora bakal atiku kegliat-liat yen si bodang ngandutut ati kebadan ora mendung atiku saya negrut sanes nganani sore pikal kulut bendung iso awan ning wis ora krasa keluyuran anggone sing tak sayang mobang-mobang midar anggonku goleki ora krasa nganti bengi eman-eman yen disayang liya pawongan keloyongan tak sawang nyentok ing kepang kekancangan tak rintik saka katowan sarwi ngoceh dheweke ngalih becok eladae tak suwun kok aja ngece
gawe pikirku pusing tireng tak sawah tambang ibu bunga yen lakon nyanding sirani ora bakal atiku kediwani ya podang tutur ati ora medhok atiku sansaya ketro sun rasane tak pikir ulung beto kaira do ayu saben dina liwat ngarepan aku dadak lancir kuning ati kulitane namo kiring saya tambah manise yen to guyu karo kekenangge yen ngendikan sopan aku sapa sing ora kameran yen manganggo sarwa patut luput yen kula kepencut ramerah sedina bae rasane kaya sesat disuwene Nadyan rondo ne ayu suwe-suwe kepikat hatiku sasatrinda dalu aku lam-lamban rondo sing ayu tak kurape langit sak lumahe bumi mung sliramu kemas wong sing tak tresnani aku tansah eling tanpa katresnanku Bandul kunci kembang mawar biru kecepat tae yen to aku lara dina kota bange bandul kunci iki tetep tak openi mongko dadi panipure ati bandul kunci kembang mawar biru rino wengi tumempel cocokku bandul kunci kembang mawar biru kena kanggo tombone kangenku saiki kuncine wis ana kandone mung hari ngenteni baline keboke kembok karo kunci tapi
jane kangenku saiki kucine wis ana bandole mung karingan kene baline gembok karo kucing kudu dadi siji doang bagus kucingmu Semanun penghormatan saking Bapak Yusdiarsono ugi keluarga besar gandeng terima tamu ingkang nembe paripurna. Salajengipun ingkang nglusun tindak dateng pagelaran Mama Mikael. Bener ah? Mixel. Ibu Markel, bener ah? Michael, Ibu Michael, Ibu Depi, Ibu Yusdi, Ibu Niki, Ibu Engki, Ibu Widya, Ibu Dido, Ibu Nesia, Ibu Pendi, Ibu Tegar, Ibu Seto, Bapak Riki, Ibu Edi, Ibu Angga, Ibu Pungki, Ibu Jopan, tak celuk dewi, Ibu Manimita, Ibu Sujarwo, pacar besar campur wedok orang apa tapi nang sisi Pak Riki, Bapak Warkaryo, orang apa karo pelandang, Ibu Riki, Pak Riki, Pak War, Ibu War, monggo munggah tah asu padane ditari rabi wae. Oh padane ditari rabi. Oh, Mas Cahyono, Mas Cahyono. Ayo, pesel. Ibu Roy, Ibu Seto, wakil Ibu Seto, nyapi sih benar. Bolak-balik Pungki. Mulai besok Pungki. Ibu Didin. Mbok ya. Ibu Angga. Diceluk mbokne Angga. Ora. Ibu Widya. Lah iya iki. Oh. Monggo Ibu Pendi, Bapak Ibu Pendi, Ibu Tegar, mboten munggah, kula nyeluk Ibu Misri, kali Ibu Minarsi, lah iya orang munggah, Mbok Wulan, Ibu Wulan, Ibu Pendi orang munggah, Ibu Pendi. Besar ben ora besar
Moga Bapak Sujarwo, Bapak Warkeryo digandeng pelandang sak sisih. Jonjang marine, Bro. Ayo pelandang sak sisih. Pak Riki, moga Pak Riki. Wah, nggih Pak Lia, moga Pak Lia. Pak Lia. Bapak R. Budianto, Bapak Dika, Ibu, oh, wis, Ibu Windayu, oh nggih, yuk Win, Ibu Romi, Ibu Windayu, Ibu Suhendri, ayo Mawar, ayo Mawar, ayo Mawar. Kiki, muga ki. Ya mpole sing campur wedok ora kena tumone. Ayo sak sisi. Pak Seto. Temenan. Tetekatan 1, 2, 3. Tukang syuting, tukang son. Ayo tukang syuting, tukang son. Rolista, AS, Media. Ayo. Pelandangi kabeh, tandai kabeh. Cak ini masih nana senggandang.
Matur semangun dumateng penghormatan saking grup ibu-ibu ingkang nembe paripurna wasana sugeng dalu ing dalu menika kula cekapi semanten kemawon tari remo penghormatan mbok bilih kula tasnami putu kula tasnami grup para pratangga ibu-ibu waranggana mbok bilih kula tasnami grup sedaya kemawon pramugri ing kala wau dalu kala wau siang ngantos mangkin mbok bilih kagungan kelepatan nyuwun siagungé pangapunten dumateng panjenengan jaya-jaya asam ilir sami kala tinebena dening bilahi rahayu kang pinangi wong ulun pasugilangi santi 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 wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minjang saged pinanggihan malih wonten teng acara campur sari minjang